Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan arupi pinten-pinten kesempatan, kesehatan lan napa kemawon ingkang sampun kita tampi. Mugi-mugi kanthi ngrumaosi bilih menika peparing saking Allah, salajeng kita ginakaken kanthi kesaenan menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala minangka salah setunggalipun bentuk syukur ingkang saestu sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambahan ingkang langkung ageng saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, mengaosan ingkang sampun bahas masalah dosa, dosa sing ya napa kemawon boten kenging dipun remehaken, nanging nggih boten kenging kebacut digedhekno sampai pada tingkatan Allah boten kersa ngapura. Jadi senajan atas dipun dawaken setunggalipun hadis, senajan kabeh wong ki resik gak nglakoni dosa blas, tetep Allah mengke badhe ndamel tiyang-tiyang sing nglampahi dosa. Perlune napa? Perlune badhe dipun damel dalane tampilan pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala.
Malih ingkang sampun dipun ceritaken wonten muridipun Syekh Abdul Hasan Asyadzili ingkang sowan namung badhe nglaporaken bilih Gusti saya ndek dalu niku terjadi kemungkaran sing luar biasa sing mboten pantes niku lek tengriku niku jenenge ngoten niku mboten pantes. Seakan-akan hal itu tidak bisa terjadi. Akhirnya pun Syekh Abdul Hasan Asyadzili ndawuhaken nek enek wong awakmu iki kok kaya ora kepengin Gusti Allah niku dimaksiati. Dipun dawaken sapa sing kepengin, sing seneng lek Gusti Allah gak dimaksiati blas di dalam keratone Allah, maka dia berarti seneng kalau pangapurane Allah itu tidak tampak. Maka dia senang kalau syafaatnya Rasulullah itu hanya bagi dia sendiri. Mergo ternyata wa kam min muznibin. Wa kam lan pirang-pirang. Min muznibin saking wong kang dosa. Kasurat kang akeh apa isaatuhu keelekane muznib. Cuman mau wa mukhalafatahu lan sulayane muznib. Wajabat kang wajib lahu kedhi muznib apa ar-rahmatu kasih sayang rahmat min rabbihi saking pangerane muznib. Pakana banjur ana sapa Allah lahu maring muznib iku rahiman wong kang welas. Iku rahiman wong kang welas. Wa biqadri imanihi lan kelawan tetep sekedar keimanane muznib tetep napa netepno tetep ngukumi mutusi imane muznib gitu nggih ya senajan dosa kaya napa krana pun tetep digawelasi Allah senajan nglakoni dosa tetep jarane wong mukmin. Senajan nglakoni dosa tetep diarani wong mukmin. Wa in asa senajan nglakoni maksiat sapa mukmin oleh nglakoni maksiat mang ngaliman kelawan sadar ngerti lek iki dosa. Jadi aja kok terus boten pantes kiai kok kelakuane ngoten kiai ya wong. Nggih. Ya tapi tukang nuturi malah kadang-kadang kok dijajal. Perlune napa to? Mboten kok soal napa-napa jane. Soal niki, soal napa niku kali Allah Taala pancen tinggi napa? Tinggi ngrasakno pangapurane Gusti. Padahal Nabi Adam gak pantes. Nabi Adam ki wis wa alama adamal asma kullaha kok gak paham-paham sampai wah kok dipangan malah kuwi dalane Arab sampurna kok. Tapi aja jarak. Lek jarak nasibmu kaya iblis. Lek jarak. Tapi lek gak jarak ya berarti itu kiriman kok lek kiriman kok manfaatno itu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku. Mulane falayam bagi mongko rasa yujul abdi kedue kawula. Apa an yastazima arep yen to nganggep agung sapa abet zambahu ing dosane abet istiqoman kelawan nganggep agung yu abdi kang bisa nekakaken apa istiqom ing abet nekaken ila ayyal ko ayal kaya ento nibaken sapa abet biadahi kelawan tangan lorone abet nibakno iyasan ing putus asa min rohihi saking rahmati Allah wa kunutan lan tegese putus min rahmatihi saking rahmati Allah wa su'idzon lan wa su'adzon lan nibakno ing su'udzon bihi kelawan Allah. Jangan sampai kebacut nganggep gedhe dosa sampai su'udzon ning Allah sampai ora di pengarap-arap ning rahmati Allah sampai dia putus asa seakan-akan tidak ada jalan memasuki wilayah kasih sayang Allah. Nah sikap yang baik bagaimana? Bal alaihi
Balik iku wajib ing atase wong apa an yatuba arep yen tobat sapa wong ila rabbih maring pangerane wong. Tobat minhu saking dzambin saking dosa mau. Wa yarji ulan bali sapa wong ilahi maring Allah anhu ninggalno dosa. Wa ya'lamu lan kudune ngerti wa ya'lama lan kudune ngerti sapa wong ngerti hukmahu hikmatallahi ing kebijaksanaane Allah taala ditaslitihi ing dalem oleh nguasaaken Allah ing dosa dikuasakno alai ing atase man wa takhliyatihi lan oleh ninggalaken Allah bainahu oleh ngegah-ngegange Allah bainahu antarane man wa bainahu lan antarane dosa. Jadi ta maksudnya. Ngeten, wong niku kudune siji sing kudu dilakoni wong dosa niku tobat. Tobat niku tegese balik. Nek pancen roh lorone, nggih, roh lorone, dan niku lek wong waras mesti jingkat. Jadi orang berdosa itu nek pancen atine waras, urip mesti jingkat sangka dosa. Ya, jingkat sangka dosa. Lek jingkat sangka dosa wong jenenge wis kadung kebacut. Tahu keselomet rokok nggih terus sampai ngelenyar kulite iya aja terus putus asa terus timbang kulit wis ngelenyar mesisan diobong sisan aja ngono lek wong sing bener mboten ngoten nggih ya ngelenyar kuwi ya wis kadung ngelenyar diapakno neh tapi ya ditambani aja kok terus malah mesisan diselametno ditambani. Ojo sampai seuron wah gak waras iki aja ngono. Cuma selamat sak pucuk waras. Terus malih kudu ngerti apa to hikmah. Apa hikmah? Nalika ndek dikuasani dosa oleh hikmah apa? Nalikane ndek lepas saka dosa oleh hikmah apa? Pengenalan itu artinya. Iya nggih. Bocah niku nek sewu jenenge gak ada bocah cilik kan mangane sekeranggian pengen ngombe kopi sing panas. Ya. Aja kok terus malah ditampel tangane sampean kan jajal kae. Tangane dicelupno ning ngene. Gelas sing sik panas niku. Mungkin bocah malah ngerti, oh iki panas. Iki mungkin lek kebul-kebul gak wani nyedot. Tapi lek malah sampean sucek nih sama nadoh nih sangka gelas yang panas niku malah terus kuduro hae. Betul lagi. Nggih lah dadi kudu enek hikmah napa? Lek kula jenengan tau ngrasakno dosa niku tibake ora penak. Ya mesti golek sing enak lah ngoten nggih. Lan Nabi Adam niku kalau Allah taala sak derenge dijegurne teng bumi dilebokne swarga dhisik. Niku hikmah napa? Ben roh sengsarane teng dunya niku gak penak tenan. Sehingga Nabi Adam gak kerasan teng dunya pengen ndang balik teng akhir. Ngoten lho. Mulane kulo ndonga nika Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gusti kula niki dolen wong kula niki mboten saged kok nantang saged. Gusti kula zalim wong wah kula dilarang kok kula terjang mawon nek mboten sampean melasi dan mboten sampean ngapunten kula niki lak rugi Gusti. Mboten kok soal wedi gak diwelasi tapi justru masuk dalam wilayah berdialog. Ya dialog kuwi lho sing nikmat iki saja. Nggih. Sakjane aku jarak iku ya ben kowe jerit. Itu ndak kalau lek demen lak ngoten nggih. Dijiwit. Ngoten beda. Ngoten. Lah ceritanya itu sebenarnya yang jadi soal. Makanya kalau kamu sudah dijiwit Allah, diblosokne ning jero dosa, kesempatan kamu jerit. Ndang jerit. Jerit ngono saiki salah wis marem iki. Ngono, mereka ben enak. Cuma lah muni aja ngono ana tadi wis sing jiwit wis marem mergo niki soal demen. Kadung demen nek. Ya. Jadi bisa terjadi posisi seperti itu bisa. Niku namanya hikmah.
Wa fil khabari lan ning dalam sisi hadis dipun riwayataken an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula anna dzamba khairun lil mu'mini minal ujbi ma khallallahu ta'ala baina mu'minin wa baina dzambin abada. Fanabbahaka bihadza ala anna dzamba mani'un min wujudil ujbi alladhi huwa a'zamu hijabin bainal abdi wa baina maulahu. Dan laula anna dzamba lamuno ora utawi sak temene dosa iku khairun ora ana manfaate. Kok umpama dosa kuwi dianggep ora ana manfaate lil mukmin kedhe wong mukmin. Minal ujbi tinimbang saking ujub. Ujub lan dosa ta. Ujub niku kan elek nggih. Nglakoni dosa niku nggih salah. Tapi lek upama kok dosa kuwi gak luwih apik katimbang ujub. Ma khallallahu ta'ala baina mu'minin wa baina dzambin abada. Allah tidak akan membiarkan orang mukmin antara orang mukmin dan dosa itu terjadi hubungan. Anane wong mukmin karo Gusti Allah isih diculne nglakoni dosa. Ngono lho. Jadi Allah itu waliul mukminin gitu ya. Allah itu balane wong mukmin. Nek bala kok sampai diumbarno nglakoni dosa. Jadi Nabi Adam itu kekasih Allah, Nabi ini Allah. Lah kok diumbarno mangan wa khuldi gak dan dielingno. Ngono lho cara dilogika. Jadi kok umpama dosa itu tidak lebih baik daripada ujub, maka Allah tidak akan membiarkan orang mukmin itu berbuat dosa. Anane wong mukmin iki oleh nglakoni dosa. Arep ala diblowok ning nglakoni dosa iku mergo enek hikmah. Apa di antarane hikmah? Wanabbahaka. Wanabbah mongko ngelingaken sapa kanjeng Nabi ka ing sira. Biasa kelawan iki hadis ngilingno ala anna dzamba sak temene dosa iku maniun bisa dadi proteksi. Bisa jadi pencegah, penangkal. Penangkal apa? Penangkal min wujudil ujbi saking wujud membanggakan diri dengan kebaikan-kebaikan. Wong nek tau dosa mene nang konangan wong. Yo. Jenengan wis macak suci itu Joko ngakune ning bojone wis pokoke ora enek Joko kaya aku tak. Dosa iki kadang tau dolan ning komplek aku tok lho sing ora. Ya ngoten iki kadung membangkang wong sok suci ngoten. Kalau Gusti Allah diselametno kanggo dosa. Delalah wong iki digubho wong wedok. Sakjane ora bodho jane wis delalah difitnah apa piye. Sampai wong niku lali satu ketika niku tahu gambarane persepen karo wong wedok niku. Ya ora gedhe dosane jane mung persepen ora sampai nun sewu ora sampai garap lah benar. Tapi niku bagi masyarakat kan pun dosa gede kali. Ndelalah pas konangan wong wah mlebu koran pisan. Walah jadi berita besar. Maknane apa? Gendang mlayu ning Gusti Allah. Mergo kala ijek anggap apik masyarakat ndek itu. Nek wis tau dosa ngono anggere masyarakat mencibirkan bibirnya dan menutup hidungnya. Kan wis ora enek sing nggon berpijak untuk membanggakan diri. Dengan begitu dia benar-benar kecil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iso tawadhu niku mungkin iso tawadhu. Minimal apa meneh ndang dosa niku sing ngonani musuhe ngono lah akhire malah ora iso kemlarat. Ora iso kemlarat. Jadi bersyukurlah kalau kamu pernah melakukan dosa. Untuk mengolah dosa itu menjadi alat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bersyukurlah ternyata dosamu itu tidak menjelajur-jelajur. Lah kok gak ngelajurnya lah buktinya kowe ijek tobat. Buktinya kowe ijek rasa lara. Buktinya kowe ijek kepengen apik. Buktinya kowe ijek rasa isin.
Buktine konangan wong kowe susah. Lho, iki berarti cek waras. Syukuri iki. Bahwa ternyata kamu masih punya iman. Sing disyukuri iki imane kuwi. Dosane kudu ditinggal. Wah kurang gede dosaku tak gedhekno. Kalau pas proses ngedekne desa mara kowe cet waktu muntek ya. Oh, aja kok terus jarak. Nek jarak jenenge sing memanage lak kamu sendiri. Ini manajemen Ar-Raib, manajemen Allah yang kamu tidak boleh beda. Paham lagi? Kebijakan Allah jadi beda-beda. Tapi apa yang terjadi? Olahlah itu dengan keimananmu bahwa dosa yang sudah kamu lakukan itu adalah salah satu bentuk modal yang bisa kamu pakai mengolah diri supaya kamu bisa dekat kepada Allah melalui pintu yang disediakan Allah, undangan Allah lewat pintu taubat. Akhirnya mungkin taubat ini jadi nikmat. Taubat jadi nikmat. Allazi maniun min wujudi dosa niku iso nyegah saking wujude ujub. Allazi kang wa kang utawi ujub iku aqdhamu hijabin. Mergo sakjane sing marai wong niku terhijab. Ora ndang tok ora ndang sambung-sambung Gusti Allah niku mergo tesih enten ujub niku. Dan mergo huwa kang utawi ujub iku aqdhamu hijabin luwe agung-agunge hijab bainal abdi antarane kawula wa baina maulahu kan antarane bendarane abdi. Wong niku anggere cek rumangsa apik, rumangsa ngene. Justru rumangsa apike niku lho sing dadi aling-alinge dheweke dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ali anna sahibahu kene napa kok ngoten? Li anna sahibahu krana sak temene wong kang duweni ujub. Wong niku lek ujub mergo wis resik rumangsa apik dhewe niku mesti nadhirun ningali ila nafsi maring awake dhewe. Ningali awake apik terus numangsani apike iku krana ikhtiare. Rumangsani krana aku apik iku pancen aku berjuang ya tenanan. Dadi umpama saiki aku apik ngene iki njur dihormati wong ya pantes umpama aku kangelan ya wis suwe. Lah aku ngempet tirakat riyadhah ora nglakoni dosa ya wis empet-empetan ra karo-karuan. Dadi nek saiki dihormat aku ya apa malah kok gak hormat hati-hati lho gak hormat kualat karo aku lho ngoten. Terus sampai ngoten niku, ngoten lha niku malah akhirnya napa? Nazirun ila nafsi, dia selalu menghitung diri sendiri. Allah ila rabbi, dia tidak pernah memperhatikan Tuhannya. Terus Nabi musta'zimun, wong kang menganggap besar li taatihi maring taate wong kuwi. Dia akan menghitung taatnya itu top karena bersih, murni, tidak tercampur sedikit pun cacat. Wah, ora tahu, dosa ora tahu aku. Ora kaya kowe diapur ngono kuwi. Wa ibadatihi lan selalu menghitung besar terhadap ibadahnya. Mulahidun tur kang memperhatikan rizalika maring mengkono-mengkono taat lan ibadah wa musakinun pan wong kang anteng ayem lahu krana mengkono-mengkono zalik. Ya, dan krana ndek ngrasa apik gak tau dosa blas, akhire ndek ngrasa anteng, tenang, ada jaminan aku ora tau dosa kok. Santai saja lah. Justru sing ora tau dosa niku lek ketatalan dosa sithik ngoten kabrakan setengah mati. Malah bingung lah ndelikno dosa, malah kadang-kadang gak kejarak ndek dadi wong munafik. Ora bahaya. Mulane karena Allah welas kalau wong karo dosa la dincip ning ngene dosa. Nabi Adam dincipno dosa. Ya, Nabi Ibrahim dincipno dosa. Nabi Musa mateni wong. Ya. Ini Nabi Musa mateni wong, Nabi Ibrahim ngapusi. Lalu kok takok, "Sapa? Bim. Sing apa ngrusak berhala iku sapa?" Ya senajan iku tauriah, tapi kan ya jelas iku gak jujur gak. Maksud tingkat Nabi kok gak jujur. Dawuh Nabi Ibrahim bal rafa'ahu. Oke. Begini kan. Kabiruhum hadzani kan. Kabiruhum hadzani. Bal iya. Iya, ini lho. Maksudnya tekan Nabi Ibrahim nudung nih lho. Kabiruhum hadza. Nah,
Iki lho sing gede dhewe. Ya pancen iki sing gede dhewe. Tapi pahame sing krungu kan ya sing gede dhewe sing rusak lho ngoten. Padahal piye-piye iki lho sing gede dhewe ngoten. Sopo sing rusak berhala-berhala iki sapa? Jawab Nabi Ibrahim, iki lho sing gede dhewe. Ya sing karo sapa lek sing gede dhewe. Tapi kalau iki lho niku mawon benjing pun mboten wani nyafaati Nabi Ibrahim. Anda tidak berani membanggakan diri ketika terjadi prahara besar hari kiamat. Itu sudah cacat. Nabi mau digawe cacat. Orang kok berarti Nabi ini elek. Maksudnya ini karena ajeng diri saluran kasih sayangnya Gusti Allah. Betul kok niku berarti terus. Mana jenengan jadi wong mukmin jadi balane Allah tahu salah niku ya ben roh lek kuwi salah. Ben roh tiba salah ki gak enak. Lek salah ki gak enak ndang mlayu golek sing nah, lah moko sing nyekel kuncine lemari nggon enak niku Gusti Allah. Lah kuwi dan tipe-tipene Allah. Kan niku maksudnya. Niku namanya hikmah. Wa bi khilafi zalika dzambi. Beda kelawan dosa. Lek dosa niku li ana krana sak temene zambun iku yujibu bisa ngasilaken, bisa nukulaken lahu kedue mukmin bisa nukulaken al khaufa ing rasa wedi. Ini wong tahu salah niku mesti wedi. Ya. Terus sak kendel-kendele wong lek tahu salah niku mesti minggir-minggir. Ya kurang dadi kamplang iki. Ngoten. Pemene tahu salah dik bojo ngoten Bu masyaallah Pak. Iya golek diperngoti piye? Diperngoti tak lho susah. Dia tadi wedi lek diperngoti, wedi lek mergo tahu salah. Tahu salah. Wal hadzaro lan banjur ngati-ati. Wal hadzaro tuh ngati-ati yo. Yen gara-gara aku salah nglakoni iku lak mergo kebluduk aku. Nek ngono bariku gak kebluduk. Wal ja'alan ngungsi ilallahi maring Allah. Akhirnya sadar bahwa ternyata ini semua skenario besarnya Allah. Akhirnya terpasang aja bergusti. Fa in taghfir fa anta likadzaka ahlun wa in tarbit faman yarham siwaka. Gusti lek jenengan kersa ngapura dateng kula panjen sing tukang ngapura jenengan. Tapi lek jenengan tolak kula mboten sampean ngapura lajeng terus sing saged ngapura sinten wong. Sing saged namung jenengan. Lek diterusno lak ya. Lek ngoten sampean lak percuma di sifat ngapura. Niku pentingnya napa hikmah ngoten niku. Wal firaru lan melayu. Melayu niku semangat memproses diri ilahi maring Allah min nafsi ninggal awake dhewe. Niku ternyata selama ini saya menjaga diri untuk tidak jelek. Aku jan wis meteng. Ojo sampai itu nyatane pada keblowok kok. Yen nek keblowok iki piye nek? Ning aku wong elek. Wis elek ini ki salah apik aku dhewe sing apikno. Mlayu nek kalau pun Gusti mung kula saged ngeten tapi kula percaya kok lek jenengan niku tukang ngapura niku percaya saiki. Kula kliru lek sampean mboten ngapura kula niku kula sing kliru. Jadi kok sampai dia penganggap lek jenengan mboten ngapura niku kula dosa gedhe Gusti. Daripada kula mungkin dosa gedhe kula tak nggadah keyakinan jenengan jenengan. Malah niki enten kesimpulan sederhana tapi nggih penting. Wala ujibu tawi ujub bangga diri karena sudah bersih dari dosa. Niku yusarrifu iso memalingkan apa ujub al abda ing kawula memalingkan anillahi taala saking Allah taala. Gitu, wong lek wis rumangsa apik malah akhire gak merhatekno Allah. Mergo ndek wis cukup tenang ketunggonan kaapian niku. Gitu, cukup tenang ketunggonan kaapian mergo wong niku lek gak tau diutang niku malah ora tahu kenal bapake. Rumangsa wis cukup wis sembarang kali ora kecukupan wis ana tenang santai. Beda lek isih diutang numpuk ora isih iso sombang-sambang bapake. Gitu nggih. Jaluk golek jalukan nyaur utang. Anu mergo pancen anu. Niku penting niku. Mulane sampean sing akeh utange. Jadi kena tinggal alasan perlu niku anu lho Pak niku utang kula sik numpuk ampun diriwuki lho ngoten. Lah wis cukup lah malah iku lho adikmu kuliahe urung tutup terusno. Nek ngoten malah repot mergo sampean wis
Wis cukup lek sampeyan cek utang nek kena tinggal alasan. Tegese lek wong niku duwe dosa, niku justru wa dzambu utawi dosa iku yusarrifu bisa memalingkan, mengarahkan, menghadapkan apa dosa hu ing abet menghadap ilahi maring Allah. Mergo tau dikampling dosa tas kan lara to nggih. Niku terus malah munduk-munduk kalih Allah. Tapi lek dilus-lus terus iso ngamak malah. Iya nggih, sok ngamak. Wala ujibu tawi sifat ujub iku yakbalu madhep sapa wong bihi kelawan ujub mau madhep ala nafsihe ngatasé awake dhewe. Wong niku lek ujub nggih krana apik niku wau akhire sing dipandeng sing didelok mengawake dhewe terus. Wa dzambu lek wong dosa iku yakbalu bisa madhep sapa wong bihi kelawan dan pun bisa madhep ala rabbi ing atase pangerane. Malah lek modal dosa malah ndeke bisa madhep ning pangeran. Mboten beda kalih nun sewu sama nate ngertos enten bocah ganteng-ganteng terus malah apa macak celanane disuweki ngapik waras-waras terus ditrutuli nganggo napa obat merah ben ketok lek catu perlu gen pantes lek njaluk. Nggih nggih. Nah semanten ugi dengan kali Allah taala dicatoni ngamale, dicatoni imane nganggo dosa. Niku ben dleweran. Getihe iman ben dleweran iki pantes mengke njaluk tombo Gusti. Ah lha nek waras seger waras njaluk tombo terus ya apa? Betul nggih. Lah kok ngene. Piye to sakjane iki kok lho. Well, niki lho sing marahi, bejane niki mengke bejane sing sok ngrungokno rekamane, kok pas ngrungokno sitok iki tok malah kawedel nglakoni dosa. Mulane nek ngrungokno sing urut ben aja ngrungokno sak rekaman iki tok wah bahaya niki. Sembrono, mulane iki kudu dieling-eling. Niki nggambarno hikmah. Mboten kok terus aturane kudu lek ngono dosane tak lakoni lho. Lah aturane dosa iku kudu dihindari. Iku aturane. Tapi lek keblo, kok nglakoni dosa niki hikmahe di antara ngeten iki. Ngoten. Wal ujubu wa dzam pundi malih? Wa dzambu yakbalu ala rabbi. Wal ujubu. Wal ujubu ta ujub iku yu adi bisa nekaken apa ujub ing abet ing kawula bisa nekakno ilal istighna maring semugih. Ngrana wis apik jur ujug malah dhek semuge ora butuh pangapurane Allah. Lah kemlelet banget. Apa dhek luwih unggul karo Kanjeng Nabi? Wong Kanjeng Nabi niku saben dinten niku istighfar paling boten ping 17. Nabi lho niku. Mulane aja ngono. Ngono ya ngono ning aja ngono. Wa dzambu ta dosa iku yu adi bisa nekaken apa dzanbun hi ing abet nekaken ilal iftiqari maring butuh Allah. Lah nek wis butuh Allah niku lak terus madhep. Lah madhep lak terus budal. Lek budal lak terus mundak cedhek. Lek mundak cedhek mengki lak oleh sembarang kali. Nek wis apik rumangsa apik. Lek wis rumangsa apik terus semuge. Lek semuge njur ora butuh. Lek ora butuh terus ora budal. Lek ora budal lak suwe-suwe ora kenal. Suwe-suwe lali. Nek lali lak terus adoh. Lah adoh lah terus ora nyetrum, lah ora nyetrum ora urip. Kan ngoten terus niku. Lha ngoten, mulane wolak-walike Gusti Allah ndamel kegawean luar biasa. Banyak sekali dosa bisa mendorong orang menjadi kekasih Allah. Banyak sekali amal baik mendorong orang menjadi orang yang jauh dari Allah. Begitu pula banyak sekali kebodohan menyelamatkan orang. Banyak sekali pula kepandaian menjerumuskan orang. Ini hikmah ke Allah, hikmah ilahiyah. Kata sangat, kapan nih kok enten yang ahli musik niku ngomentari apa soal pertumbuhan musik di Indonesia. Sebenarnya banyak sekali orang pemusik Indonesia itu yang berbakat. Tapi karena nggak ada sekolahannya, jadi banyak yang salah juga cara menggunakan alat-alat musik niku. Tapi anehnya, jadi ini komentar ini, anehnya.
dari kesalahan menggunakan alat musik itu malah tumbuh musik baru. Ya termasuk apa contohnya nih jadi contohnya tengeri ku dicontohne. Karena salah lek gunakne ini kok biola sing gede bas cabutan iki dangdung. Niku asale niku alat niku biola gede sing dianu niku. Tapi nganggo ana niku angel digunakan dengan cara yang salah malah dijabuti ngono malah jadi bas. Kata sangat penggunaan salah nih malah jadi apik nih. Saged Gusti Allah niku pinter ngoten niku. Damel sing ngoten niku pinter ngoten. Sampeyan tingali. Krana jahiliyah nemen sing paling jahiliyah niku wong Arab, malah munculnya nabi akhir zaman paling baik, nabi terbaik itu dari sana. Lah kira-kira nuwun sewu kenapa kok ning Jawa ki ra enek nabi? Ya enek, tapi kan ora patek dikenal tiyang. Krana nuwun sewu sak elek-elek wong Jawa niku marai wong sithik-sithik wis kenal Gusti niku lho. Jadi ora patek diperlokno nabi. Ora patek diperlokno nabi wong mangan ya wis sopan-sopan, tangan-tangan ngoten lho. Wis duwe unggah-ungguh. Dadi gak patek diperlokne nabi. Mulane malah nabi akhir zaman gak turun teng Indonesia tapi turune teng Mekah mriko. Kok upama biyen wong Jawa niki karo Gusti Allah ora patek kenal tegese Sang Hyang Widi ku ora patek mlebu teng ati. Kira-kira ya malah nabinya teng mriki kira-kira. Jadi meneng-meneng wong Jawa iki rada kemlelet. Ora patek jahiliyah dadi malah akhire ora patek duwe nabi. Lah niku sampai kebablasan nganti sakniki terus malah akeh wong abangan. Mergo wis kadung wis alas bapak wis kenal Gusti Allah lak wis ngoten to. Wis ngalap cukup kok. Istighna niku napa? Ngalap cukup akhirnya tidak ingin ada pertumbuhan lebih baik. Wong ngene ya oleh. Nyatane pokok wong wis muni asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngono ya wis sah ngono. Masih asale elek kelakone ra karo-karo lek iso salah sithik-sithik ngono ya iso dadi lurah, iso dadi camat, iso dadi bupati lah ya wis ngono. Malah ra butuh Gusti Allah. Mergo rumangsa ujug wis apik niku napa. Nah, beda lek wong niku sadar dosanya, lalu sadar kekurangannya, lalu sadar dia jauh dari Allah, maka ada rasa rindu ingin menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Wal ujubu, ujug terus tibae. Wa habu ausafil abdi utawi luweh den senengine pira-pira sifate kawula ilallahi mungguh Allah azza wa jalla iku iftiqaruhu butuhe abet butuh ila maulahu maring bendarane abet. Nah padahal suasana sifat yang diterapkan Allah pada hambanya itu sifat yang paling digemeni Gusti Allah adalah ketika seorang hamba itu butuh Allah. Mulane Gusti Allah niku senengane mepet-mepet ngoten ben. Menungso niku ben kepepet-pepet ngoten ben butuh ngoten lho. Poso-poso malah dikeki banjir. Poso-poso dikeki tanah longsor. Poso-poso Gunung Bromo meledos. Biasane poso udan deres terus iki pirang-pirang dina ora udan. Ben panas. Maknane ben dangeling Allah ngoten lho. Lah mari sing salah niku terus kualik kula jenengan. Lek ketimpan musibah ora ndang butuh Allah ning malah nyalahna Allah. Jane takdir kejem temen to lho. Takdir itu memang kejam. Jadi lho piye kok takdir kejam? Ora kejam. Awakmu kuwi ditakdirno elek ngono kuwi ya ben saiki tobat. Ngono kowe ketoke sombong. Terus mari ngono pegatan karo bojomu. Gara-gara kesombonganmu saiki malah gelem jilbaban. Kan kayak kemah to. Ngono niku. Paham lho sampean nggih? Wah, mulane yo ora usah dipaido lah, ora usah dipaido. Ya kok upama kowe gak butuh Allah ngono lak wis berarti ada posisi ketidakbutuhan. Nah, moko sifat gak butuh iku dudu sifatmu, iku sifate Gusti Allah. Lek sampai kowe nggoni sifat gak butuh padha karo matek aku duwe keraton dhewe, Gusti Allah duwe keraton dhewe, aku ora butuh rono lho. Lagi kemelek banget. Nah, mulane wis
Ala ya penting celemot ngene iki sing penting butuhe diterusne. Butuh terus, ya butuh niku sing penting. Wis tak butuh. Mila Kanjeng Nabi niku terus menyusun kebutuhan terus, jarak. Jarak gawe butuh. Dadi ben terus njaluk terus. Wonten rumiyin niku mulak kiai. Kiai niku duwe kebiasaan aneh. Kebiasaan aneh napa? Senengane niku murid-e niku diutangi. Ora diutangi disilibut malah nyileh teng murid-murid. Ayo murid sing siji bar aku utang duite le butuh aku le. Nek nyaur utang siji meneh. Terus padahal iku cukup, maksudnya kok mboten cukup. Kiai ini cukup. Kiai ini ahli tasawuf lho nggih. Bisa jadi seorang mursyid. Suatu ketika niku santri niku enek sing kendel takok. Nuwun sewu iki. Apa? Nek ningali seluk-beluk tatanan ekonomi panjenengan, maisah panjenengan, kangge garwa-garwa panjenengan, garwane kata. Garwa-garwa panjenengan, putra-putra lan kangge pokoke maisah niku pun cekap. Niku kebun kurma sing mriko nggih wiyar, niku anggur mriko nggih cekap, lan niku sing gandum mriko nggih panenane cekap. Tapi nuwun sewu kok kula tingali saben nggih pokoke saben jenengan bakdo nyaur utang kok malah utang malih. Nyaur utang malih. Iki jane napa lho hikmahe napa? Niki kiai niki jawab, ngene lho ya. Aku tau krungu hadis. Ana dosa kuwi. Ya mbuh dosa sing ndi? Dosa kuwi sing disauri nganggo haji ora ilang. Dibusek nganggo poso gak ilang. Dibusek nganggo ibadah sing apik-apik dosa kuwi panggah gak iso ilang. Lah bisane ilang lek wong kuwi duwe utang. Lek wong kuwi susah perkara utang. Bisa jadi kenging napa wong nun sewu niki sedelok nika nggih napa hak niki nggih tesih. Yang sing nyantri-nyantri niku kebulet KUT ta. Wis kebulet KUT gak nyaur-nyaur ngoten. Niku kira-kira men enten hikmah lek kebulet KUT gak nyaurnya lak susah. Lek susah lak terus ndonga. Lah sing penting ndongane niki lho. Ndongane lek soal nyaure niku Gusti Allah nyaur ngoten pira suwene to. Jenengan jane nyaur ya bisa tapi kira-kira jarak gak nyaur. Pada ditogatake ngoten kan terjadi ino. Jadi ino lah ino niki terus butuh Allah. Nah, butuhe Allah niki. Dadi nek Pak Yai niku wau sing ulama niku wau. Panjenengan wonten hadis wong mukmin kuwi lek susah perkara gak iso nyaur-nyaur utang, iku akeh dosane sing di ngapura. Aku melek kepengin di ngapura dosaku lewat aku duwe utang ngene iki. Mulane aku ya utang terus. Nah, jenengan lek ngridit wis lunas dan utang. Nah, soalnya napa sampean mengki lek wis lunas terus gak utang niku sampean gak punya akses dengan bank situ. Nah, akhirnya enak pergantian pejabat bareng sampean gak ngerti so utangnya angel. Jadi salah satu lah niku nembe soal kalih hubungan kalih perbankan. Lah napa malih kalih Allah Subhanahu wa taala. Sampai wong apik gak tau dosa blas terus semuge ora butuh Allah kaya-kaya wis malah arep nagih Allah ngoten lagi kualik dadi. Kualik. Ya tetep dosa, lha pancen sing penting dosane niku. Lek mboten nyaur tetep dosa. Niki mboten soal ngomongne lek gak nyaur terus gak dosa, ngoten lho. Niki sing dimaksudne ben panjenengan ino. Nah, posisi ino niku lho sampean nikmati. Nek gak ngono lek pengen gak ino ya disaur. Apa lek nyaur terus inone ilang. Minimal senajan wis nyaur, wong iki tau dituding. Ingat dan pas kepelepet tau utang ning aku. Lha betul nggih. Dadi nyaur ya wajib lah jadi ibadah. Ketika jenengan nyambut gawe gedhe arep nyaur utang, krana nyaur utang wajib, ibadah sampeyan disestempel Allah ibadah wajib. Bang nek sampean gak duwe utang, yo nyambut gawe paling-paling ibadah sampean klebu sunat. Kan ngoten. Jadi
Perlu sama utang niku nggih perlu. Niate napa? Aja kok jarak. Siji, tok niku teng ngene atak pira wonten tata kramane wong utang siji. Wong niku ben apa leh pas utang kudu nyuwun teng Allah. Istikharah teng Allah. Ya Allah, dadosaken utang kula niki manfaati barokah kula kangge donya akhirat kula. Siji, kaping kalih soal penyauran utang kula mboten saged napa-napa sing badhe nyaur panjenengan. Iku nomor kalih. Sing nomor 3 nggih niki kangge alat silaturahmi kula kalih sing kula utangi. Lho kan dadi barokah kabeh mengke. Lah sing duwe-duwe lha ngono sampeyan nek pas nek wong utang sampean ya sampean kudu muni ngono. Wis aja nek urung duwe ora usah kesusu nyaur, ning ya aja isin-isin ndang rena-rene. Ngono wis pokoke padha-padha lek pancen urung enek ya ora apa-apa. Tapi krana iki utang ya kowe tetep wajib nyaur. Ora kok aku iki ngengel-ngengel gak. Supaya oleh mutu mandang nyambut gawe iki dadi wajib. Krana wajib nilainya luwih gedhe katimbang sunah. Lha padha sadare ngono lak padha tentreme. Nek sing duwe dhuwit ya ora kesusunake, sing utang ya ora kesusu nyaur. Lah tapi soal kebutuhan sing nyukupi ora soal nyaur utang. Iya ta? Sing nyukupi kebutuhan ora mergo disaur utang. Nyukupi ini kebutuhan Allah sing nyukupi. Mulane nuwun sewu lek jenengan ditagih utang aja kesusu bingung, aja kesusu susah, ndang balik teng Allah. Nggih, lha tapi nyaur tetep nyaur, sampean dongakne siji. Nek niki tata kramane wong ditagih utang. Wong ditagih utang wis siji ndang balik teng Allah. Ya Allah, ningali tanda-tanda tiyang niki nagih teng kula. Niki tandane lek tiyang niki pun butuh. Lek pun butuh, wong kula niki senes Gusti Allah, sing Gusti Allah niku jenengan. Nggih. Sing nyikapi kebutuhane kedah jenengan. Nah, kranten nagih teng kula niki namung sak derma makili mawon nampi kebatahanipun tiyang menika. Lek pancen kebetane kedah liwat kula, nggih, enggal jenengan paringi supados kula sampe ning mriku. Lah nek pancen kebutuhane tiyang menika mboten kedah liwat kula, nggih jenengan tutup mawon kersane mboten nagih kula. Lho, nuwun sewu, jenengan saestu-estu sikap sopan santun panjenengan teng Allah niku teng jero ati panjenengan ngoten saestu, tidak ada soal yang tidak bisa diselesaikan. Lho saestu. Malah kadang-kadang terus guyon karo sing nagih niku guyon. Alah wis padha ngertine nyapa to nagih-nagih ora. Sik to, aku ora apa-apa, aku ning pengen ngerti. Terus terang aku pengen jujur ya. Aku kok ngengel-ngengel apa lek ana terus gak tak sahur tiga. Pokoke lek ana mesti wis tak sahur. Aku yo ora seneng to ndek beban. Cuma aku pengen sakjane asline ngono kebutuhan sampean iku pira lan soapan. Asline, coba asline. Ya asline iki jane kanggo sok bodho jane. Lha iki sing tanggal 12 kok. Bodho cek kurang pira 17 dina. Kurang 18 dina. Lah yo enggak lah persiapan. Ya tanda selawe ta. Kok larang pancen bagiane larang ora apa-apa. Tapi aku ora kok ngengel. Pokoke sak wayah-wayah pancen ana aku nyaur. Dene ora ana, aku tetep ndongakno sampean muga-muga kebutuhan sampean dicukupi Allah. Lah, mongko donga sing niki nek diitung rupiah luwih larang regane donga niki timbang utange niku. Ya ta? Tak dongakno kowe. Muga-muga kebutuhanmu dicukupi Allah. Lha nggih ta? Cara niki dinilai rupiah. Nilai dongane iku wis luwih larang katimbang utang ini. Mulane berarti sampean sakjane secara hakiki wis nyaur utang. Secara hakiki dalam arti apa? Tingkat tagih pinagihan hikmah jenengan wis nyaur utang hikmah. Cuma urung nyaur utang rupiah. Terus lah krana niku ya tetep urung lunas. Nah, urung lunas makane ya tetep wajibnya nyaur lho niku lho hikmah indahnya di situ. Kok lucu ya lucu pancene kok. Lucu lah dipikir paling dia lucu. Dan disitulah al mukminu akhul mukmin. Persaudaraan, ukhuwah, padha nglenggonone. Niku lek ngerti posisi. Nah tuh ya. Malah enten tiyang lucu niki.
Yang lucu. Ben dina niku gelakno mae. Mae niku digelakno. Kadang-kadang kebacut nyisui barang. Terus ditakoki iki lucu. Samane ten apa ben dinten kok nyusahno mae mawon. Ngene lho. Kabare. Nurut ceritane wong makku iki biyen karo bapak karo sapa sing wajib dibekteni iki gak bekti. Ora bekti. Dadi dosane iki gedhe banget. Lah aku iki mesakne, lek emak kakek dosa mesakne. Tak ewangi ngentekno dosa. Tak ewangi ngentekno dosa. Aku ngene iki caraku bekti wong tuwa caraku ngene iki. Lho, niat lho nggih. Lho, apa terus ngono iki gak dosa? Ya dosa. Lah tapi wong dhewe wis niat kok. Tegese wis niat apa? Apa ngono ku gak salah? Ya salah. Lah iso ben dibalas anakmu ngono ya aja gelo. Tapi itu bisa jadi begitu. Artinya mungkin ibu ini ku enteng sanggane meng perkara napa? Oh, Gusti Allah ngatur niku pinter kok. Zaman mungkin nate ngaji taklimul ngaji Uqudul Jet. Enten tiyang bekti wong lanang sampai ninggalno ora bekti wong tuwa. Lha niku sak gedakan wong tuwa gelo napa bunga? Gelo. Wong aku wong tuwa sing gedhekno awakmu, ndidik awakmu kok malah bot bojomu. Wong tuwa mesti gelo. Tapi ternyata hikmah Allah. Gara-gara enten wong wedok sing bekti wong lanang krana dipesen gak oleh metu-metu sampai bapake mati rawani metu. Gitu kudu dicek. Jadi ternyata bangsa pun sing sedo bapak niki satu ketika diimpekno mlebu swarga. Lungguh kursi. Nggih, lungguh kursi sing pun diprodo Mas ongkang-ongkang dikipes widodari. Kita lupa lho sampean kok pun penak menteng swarga, Pak. Jane ngono aku iki ra duwe ngamal apa-apa. Aku ngene iki lak kirimane anakku wedok sing pas aku mati anakku ra teko iku. Mergo ganjarane lek bekti wong lanang karo Gusti Allah diwujudno ngene iki. Lho iki lho nggih. Lho nuwun sewu. Berarti nek ngono bentuk bekti pada orang tua tidak harus selalu melegakno wong tua. Dengan cara ninggalno wong tua sampai wong tua lara gak tiliki mergo nuruti perintah Allah. Wong wedok kudu taat wong lanang niku fasolihatu qanitatun hafidatun niku lek niatan itu niat ibadah nuruti perintah Allah sedangkan secara perasaan kemanusiaan itu nyatoni perasaan wong tua ternyata Allah bisa menambal itu di alam yang lain. Mulane wong muttaqin niku syarat pertamane kudu yu'minuna bil ghaibi. Jadi tukar menukar itu tidak harus wadak sakniki mboten. Wadak niki lak syariate memang harus dilakukan. Karena itu salah satu bentuk penyaluran ke tata tertib dunia. Kalau tidak, namanya kudu dihukum. Enten aturan sing menimpa dhateng panjenengan. Tapi di balik itu semua ada hikmah ilahiyah. Yang sampean harus yakin ada terobosan bisa masuk ke wilayah kasih sayang Allah. Terus nanti yo aja salah sasaran. Sing perkara gaib sampean nggo alasan sing wadak, perkara wadak sampean nggo obrak-abrik sing gaib. Keliru kabeh mungkin. Ngoten lho nggih. Terus aku tak dosa lha apa? Dosa aku arep tak nggo alat manu ben ora ngujub aku mboten kena. Niku lak sampean jenenge ngrekayasa Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Niku jenenge lak karep sampeyan ngono. Niku berarti sampean gawe-gawe. Sing diomongno dosa kok dosa sing pancen mbuh piye carane sampean sampai lali. Dan tidak ada keniatan untuk merekayasa Allah. Terus ada kesempatan tobat ini dan lain sebagainya. Itu yang jadi soal. Jadi pamane nun jauh enek kiai, nun jauh nggih, kiai. Kecentok mbuh krana apa kiai niku delalah korupsi. Duit masjid dintekne. Umpamane ngoten nggih. Padahal jane ora niat ngentekne, jane asal wani gak niat ngentekne, blas ora ana niat ngentekne. Niate niku nggih arep manfaate niku kanggo sing luwih apik, ndelalah
pas didemo karo masyarakat wong semua reformasi, pas dene hitung-hitungan duit masjid daerah iso balekne. Akhirnya tersebar di masyarakat lek kiai ini ra jujur, kiai ini ngetar duit masjid, dan itu kan terus jadi elek. Nah, nalika elek terus gak dipercaya. Lek gak dipercaya terus dingklo. Enggak dipercaya lagi dingklo isin. Nah, sebenarnya dari sisi lahir dia salah karena tidak amanah, tapi dari sisi batin itu undangan lebar-lebar dari Allah untuk memasuki wilayah taubat, wilayah butuh datun Allah Subhanahu wa taala. Jadi catrane ngoten ora. Lah nek ngono aku tak ngentekno dhuwit masjid. Nah, kalau itu jenenge nantang Gusti Allah lho. Beda nantang karo kepeksa niku beda. Paham nggih? Jadi lek sing niki wau sak durunge dosa sampean wis nantang, lek sing diomongne aja pisan-pisan lali lek Gusti Allah mau ngapura iku lek wis bar. Lek wis bar dosa kudu duwe yakin nek Allah sing ngapura. Tapi lek urung nglakoni dosa, aja pisan-pisan lafal ngapura dienggo alasan nglakoni dosa. Wong iku ngapurane Allah iku kanggo pengobatan setelah luka. Lha ngerti lagi? Lah kok lafal ngapura dienggo jarak alasan untuk dilukai. Lah yo ruwet lek ngoten. Betul lah. Wong sampean kawula kok. Sampean kawula. Pun, mugi-mugi kula panjenengan saestu saged nenggekne sak pase napa lakon dosa sing kula panjenengan ayahi sekecil apapun monggo kita tobati saestu-estu kangge alat napa betahaken pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.